Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. sugeng dalu, bapak-bapak sedaya, Bapak Faisal, Loro Tinggi ingkang kula hormati, Pak Yamuri, Mas Erlando, Pak Herman. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa ketemu di virtual Zoom eh, atas nama pribadi dan lembaga. Saya menyampaikan terima kasih kepada para peserta semuanya, Pak Herman, Mas Lando, Pak Yamuri, yang sudah berkenan bergabung di pelatihan di LPK India. Saya juga menyampaikan terima kasih atas berkenannya Bapak Faisal Nursinggih yang sudah meluangkan waktu berkenan untuk berbagi sama teman-teman ini di acara pelatihan MC bahasa Jawa. Saya memakai bahasa Indonesia, makanya nak coba. Oke, salah ya, makanya. Isi makanya enggak. Biar nanti Pak Nur yang anu ya. Saya harusnya tapi pakai bahasa Indonesia mawon makanya ya gaduh-gaduh. Nek anggo bahasa Jawa mesti oke salah ya, makanya kan. Kula nggih. Terus terang baru pertama kali ini menyelenggarakan untuk kegiatan pelatihan MC bahasa Jawa. Saya tuh senang, cuman kepengen pengen belajar bersama dengan teman-teman yang lain. Pertemuan kita itu nanti ada 16 kali pertemuan, yang 8 kali pertemuan ini kita selesaikan sebelum Lebaran. Nah, setelah Lebaran nanti selang beberapa hari nanti kita lanjut di pertemuan berikutnya. Semoga nanti Pak Faisal juga bisa mengagendakan waktunya di kesibukannya yang maha dahsyat dan padat. Bukan lain kesibukannya Pak Faisal, matur nuwun sangat bisa meluangkan waktu di malam-malam hari ini selama 8 kali pertemuan. Nah, semoga menjadi amal jariahnya Pak Faisal nanti untuk teman-teman semua yang alhamdulillah ini adalah para pecinta budaya Jogja ya, budaya Jawa. Kepengen nguri-uri, kepengen melestarikan budaya melalui MC Bahasa Jawa. Tidak banyak yang ingin saya sampaikan, demikian saja dan marilah pertemuan materi pelatihan MC Bahasa Jawa ini segera saja kita mulai dengan membaca basmalah bagi yang beragama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya acara yang kedua itu perkenalan dulu karena ini adalah baru pertama kali. Nah, kita mulai dari yang paling jauh dulu yaitu yang dari Pacitan. Monggo Pak, Mas Erlando, monggo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, perkenalkan nama saya Erlando Anggita Saputra. Untuk domisili saya niki di Pacitan, Jawa Timur. Terus apa mulai Pak? Dianya ngasto di aktivitas hariannya gimana gitu. Oh, kalau untuk aktivitas saya sehari-hari niki, kalau melakukan niku bisnis online di rumah dan saat niki nggih melakukan niku dados RW di wilayah kula nggih tasik pelajaran niku. Nggih sampun Oh, di
lanjut besok barangkali sambil ngobrol santai kemari. Saya off kan kamera saya izin bahwa ini internet kula gak stabil nggih. Hmm. Selanjutnya kita berikan waktu Pak Jaburi Salatiga. Monggo Pak Yam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Musyam Zuri, Pak. Niki saking Sraten pinggiran Rawapening Salatiga. Wow. Jadi cara wilayah ini ku mlebu kabupaten tapi cedake niku teng Kota Salatiga. Oke. Pekerjaan sehari-hari nganter istri ke pasar, Pak, blonjo. Yuswane pun 57 tahun. Pun purna tugas. Pun sepuh nih, Pak. Nggih, ngoten mawon, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung Pak Herman kadose putus Pak anu, Pak. Yo, masuk meleh. Oke. Boleh tasih wonten kanca sanesipun Mas Erlando, Pak Jaburi. Nggih, Mas Herman sing dereng niku, Pak Herman niku. Mas Herman. Nggih, Pak Herman, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek nemangaken kula naminipun Pak Herman, nami lengkapipun Pak Hermanto. Kula lenggah wonten ing Sleman, Yogyakarta. Sehari-hari kula wonten Kulinegoro. Ini kan teng Polda DIY. Nah, menika gandeng kula teng dusun niku kedapuk RW kula mboten saged napa-napa. Ah kula badhe sinau niki. Nggih, kados mekaten ingkang saged kula aturaken. Nggih, mugi-mugi lancar danten. Amin, amin. Amin. Matur nuwun nggih. Boleh. Tasih wonten kanca sanesipun? Sampun. Sampun, Pak. Nggih. Karena kula nggih nepangaken Monggo nama kula. Dados Kang Diri menika prayogi kanthi tembung nama. Mboten asma, mboten nami. Awit asma kalian nami menika kangge tiyang sanes untuk orang lain sebagai bentuk penghormatan. Nah nek go awake dhewe menika nama kula. Nama kula dados Bryan Jawi menika wonten tembung andhap asor tegesipun ngunggulake utawa ngunggahake wong sing diajak pangandikan. Nika ngaten. Terus pun nepangaken keparenga kula nepangaken nama kula Faizal Nur Singgih. Timrah kula dipun kang Mas Faisal utawi Mas Nur utawi Mas Singgih. Ngaten. Menawi wonten ing Kraton Kasultanan Ngayogyakarta paring dalem nama saking kraton kula Mas Bekel nama Iswara. Pun wonten nama Cerma wonten ngriku nedahaken bilih kula kalebet dhateng salah satunggal abdi dalem dalang wonten Kraton Ngayogyakarta adine. Domisili kula utawi papan dunung kula menika wonten ing Kabupaten Sleman, Yogyakarta. Sami kalian Mas Herman. Nggih. Kula namung wonten saler Universitas Gadjah Mada, taksih wonten Jalan Kaliurang. Saben dintenipun kula makarya wonten ing Jogja TV. Wonten ing TV lokal Yogyakarta, ten Jogja TV, wonten ing redaksi berita basa Jawa. Lajeng sanesipun kula ugi minangka salah satunggal MC wonten ing Ngayogyakarta mliginipun MC kangge lampah upacara adat.
Adatipun adat Jawa, menawi adat Sunda kula pun angkat tangan mawon, Mas. Nggih. Nah, kangge Purwaka menika wiwitan utawi mulai nggih sabotenipun perlu mangertos menapa ingkang dados panjurung panjenengan menika derek utawi tumut pelatihan menika saestu sae sanget awit purun tan purun kabetan bab wicara Jawa menika sanget dipun betahaken tumrap masyarakat. Nggih. Dados gayut kalian wicara menika dipun ponro menika dipun bagi dados 3. Dados wicara menika dipun bagi dipun ponro dados 3. Ingkang sepisanan menika pun sebat sesorah. Sebat sesorah. Nah, sesorah menika padananipun menawi basa Indonesianipun menika pidato. Sesorah menika pidato. Lajeng ingkang angka kalih menika wonten pranata cara. Wonten pranata cara. Wonten ugi ingkang mastani panata cara. Secara arti bahwa bilih menika wonten bedanipun ning nek sek dikarepke sami nggih menika MC. Pranata cara menika MC. Ning menawi dipun padosi teges arti saking kata pranata cara menika MC. Nek panata cara tanpa R, panata cara menika si acara. Dados pranata cara menika MC-nipun, panata cara menika si acara. Nah, gayut kalian lampahing acara menika prayogi antawisipun pranata cara kalian si acara menika boten dobel. Dados pranata cara MC piyambak, si acara wonten piyambak. Dados boten dobel tiyang awit pakaryanipun cetha beda. Pakaryanipun beda. Pranata cara menika pakaryanipun nggih minangka MC menjalankan rangkaian acara yang sudah disusun. Nah, dene panata cara utawi si acara menika pakaryanipun nata acara wiwit saking pra, ketika, dan pasca acara. Dados beda antawisipun MC kalian si acara. Menawi MC dobel kalian si acara menika mangke badhe kepyoh. Mergane si acara menika kudu mesthekake acarane apa wae, sing arep ngendika ki sapa wae wonten ing ngriku, sarep ngendika sapa wae, piyayine sing endi. Nah, menika ingkang kewajiban madosi menika si acara. Nah, MC menika kedah gathuk kalian si acara supados mangertos sinten kemawon piyayi-piyayi utawi tiang-tiang ingkang badhe paring pangandika saklebeting acara. Urutan acaranipun kados pundi? Lah menika kudu gathuk antarane MC kalian si acara. Menawi MC dobel minangka si acara menika mangke badhe kepyoh awit MC mesti bakal playon ning ndi goleki sing arep paring pangandika sing endi piyayine, mburi suguhane wis cumawis urung dienggo suguhan tamu dan sebagainya. Lah menika pramila MC menika boten dobel minangka si acara. Dene ingkang angka 3 menika pun sebat pamedhar sabda. Angka 3 menika pamedhar sabda. Lah menawi Pak RW menika DDMC mangkipun ning pamedhar sabda awit mengki pamedhar sabda nek cara Indonesiane pemberi sambutan. Memberikan sambutan menika pamedhar sabda. Upaminipun ingkang kegolong dados pamedhar sabda menika pambagya harja. Pambagya harja ucapan selamat datang. Pambagya harja menika klebet pamedhar sabda. Dene candhaipun menawi wonten mantenan menika wonten ingkang masrahaken
lajeng wonten ingkang nampi menika nggih pamedhar sabda. Lajeng wonten malih menawi wonten mantenan menika ingkang paring ular-ular. Ular-ular menika saged pun wastani sabda tama. Menika nggih pamedhar sabda. Wonten ing seripah upaminipun makili kulawarga, lajeng makili masyarakat. Menika nggih kalebet pamedhar sabda. Dados wonten 3. Sesorah menika pidato, pranatacara menika MC, pamedhar sabda menika ingkang paring pangandika saklebeting lampah upacara utawi acara. MC menapa mboten saged double dados pamedhar sabda, Mas? Saged ning terbatas. Upaminipun MC ngrangkep minangka pambagya harja menika saged. Upamane wonge pinates. Lajeng MC menapa? MC double pamedhar sabda sebagai pambagya harja saged. Ning nek MC double minangka masrahke utawi MC double minangka panampi ning nggon manten menika kirang prayogi. Awit menapa? Awit dados ketingal nek warga desa kono piyayine cumpen ora enek wong liya. Dados nalika wonten piyayi gadah damel ngaten lajeng MC-ne dhewe pambagya harja dhewe mengko saka tamu menika masrahke pihak mriki keluarga menika nampa wonten piyayi-piyayi ingkang kapatah piyambak menika badhe merajakke sing duwe gawe setunggal. Dadi merajakke sing duwe gawe. Angka 2 merajakke wilayah. Tegesipun wilayah setempat menika kathah ing saged wicara Jawa. Nah, gayut kalian wicara menika ingkang baku menika mboten perkawis bab basa. Nanging ingkang baku menika wani rumiyin. Nggih, nalika menika wani menika 50% sudah di tangan. Ning menawi panjenengan ngenteni iso basa sik, iso sing alus sik, lah menika mangke badhe kelangan malah. Dados ingkang baku wani rumiyin. Lah mangke bab sanes menika saged kanthi lumampah upaminipun gayut kalian bab basa. Gayut kalian bab basa menika saged kanthi lumampah. Nggih. Nah, mbok bilih gayut kalian menika mbok bilih wonten pitakenan menika lajeng kemawon boten perlu ngentosi anggen kula rampung anggenipun caos ngatur. Nggih, mbok bilih wonten pitakenan. Gayut sesorah. Sesorah menika pidato. Ciri saking sesorah menika wonten kalih. Setunggal menika ngginakaken basa Jawa. Dados sesorah menika ngginakaken basa Jawa. Upaminipun nalika badhe Agustusan utawi Kartinian lajeng mangke wonten lomba sesorah menika anggenipun damel backdrop boten perlu lomba sesorah basa Jawa. Mergane nek sesorah menika wis mesti basa Jawa. Lajeng ciri kedua untuk sesorah menika wonten ukara utawi kalimat pangajak. Wonten kalimat pangajak upaminipun sumangga sesarengan menapa temanipun. Upaminipun kebersihan lingkungan, sumangga jagi resiking wewengkon kanthi mbucal uwuh dhateng pawuhan ingkang sampun sumadya. Dados wonten kalimat utawa ukara pangajak. Menawi sesorah tanpa wonten ukara pangajak menika naminipun dede sesorah nanging menika berita. Tegesipun hanya mewartakan, ngabari. Menika tanpa wonten pangajak. Nah, gayut kalian menika sampun kula wedharaken bedanipun pranatacara lajeng pamedhar sabda lan ugi sesorah. Nah, mliginipun gayut kalian pranatacara. Setunggal menika wani, angka kalih menika nyawisaken materi menapa ingkang badhe kawedharaken. Upaminipun panjenengan minangka pranatacara pepanggihan
upacara pepanggihan, rapat upaminipun. Nah, tegesipun panjenengan kudu duwe catetan, kudu gadah catetan menika rapat apa, tanggal pira, dinane kapan. Terus menika rapat apa, hari apa, tanggal berapa. Lajeng urutanipun acara rapat menika menapa? Upaminipun setunggal pambuka, angka kalih menapa, angka 3 menapa ngantos dumugi panutup. Menika cengkorongan utawi gegaran kangge rapat. Beda malih mangke menawi panjenengan ngemsi nalika layatan. Ngemsi nalika layatan. Menika mangke badhe beda malih. Layatan waminipun menika wonten pambukanipun, lajeng wonten angka kalih pambagya harja saking wakil keluarga, angka 3 panglipur saking masyarakat, lajeng angka sekawan pandonga saking mbah kaum, angka gangsal menika untabing layon utawi bidhalaken layon tumuju dhateng papan palerman pungkasan upaminipun ngaten. Dados nalika ngemsi panjenengan mutlak harus membawa catatan. Dados tumrap kula ngemsi menika mutlak harus membawa catatan. Supados menapa? Supados menika kangge gegaran agar tidak terlupa nggih, boten lali nalika badhe medhar pangandika. Apa yang akan saya bicarakan, apa yang akan saya utarakan menika sampun wonten ing ngriku. Beto catatan. Prayogi malih catatan menika boten wonten HP. Dados catatan menika saged dipun menapa? Dipun serat wonten kertas ndilalipun boten wonten ingkang cepak wonten mriki. Nggih, upaminipun menika catatan contonipun upaminipun ketingal, menika catatan kula nalika menika maraga ngemsi manten upaminipun. Teng mriku wonten tingal tanggale, lajeng papane, mantene sapa, asmane sapa, wong tuane sapa lan sak panunggalanipun. Lah menika catatan menika tumrap jejering MC menika harus kedah beto. Nah, catatan utawi kepean menika ya paling ora gedene sak folio di para loro. Ampun sak folio wutuh. Nek sak folio wutuh menika dadi menapa gegeden. Menika namung sauger kangge menapa ngeling-eling karena keterbatasan kita, oleh karena itu catatan menika kudu nggawa. Mboten dipun catet wonten HP, awit menawi wonten HP sinaosa menika saged dipun catet, ning menika mangke ndrawasi. Upamane dilalai HP-ne lobet, tiba-tiba njuk pet ireng. Catetane nang kono dadi ilang. Upaminipun saking dredege terus jempole uthik gambare geser. Ilang catetane. Lah menika kangge ngapikani bab-bab ingkang kados mekaten. Pramila catatan menika boten mawi HP. Candhaipun nalika panjenengan maraga bertugas menika minangka panatacara mliginipun mangke minggahipun dhateng pamedhar sabda. Menika nalika maraga mliginipun wonten ing Ngayogyakarta, MC menika kudu ketok. Dados milih papan ingkang matis. Matis menika strategis. Strategis supaya bisa dilihat oleh audien dimanapun. Dados milih papan ingkang strategis supados saged dipun pirsani dening para audien wonten ing pepanggihan menika. Upaminipun ngajeng menika wonten tatanan kursi kados menika kados sidang kabinet kados ngaten. Lajeng audien menika nggih lenggah kursi ngaben ajeng adu arep karo kursi wonten ing pinggir backdrop tegesipun MC
anggenipun ngadeg nggih mboten teng tengah persis. Ning golek papan sing matis neng kiwa utawa neng tengen jajaran menika sing iso katingal. Menika. Lajeng bab busana menika nggih dipun tata langkung rumiyin saderengipun minggah utawi mancat utawi manjing dhateng sasana papan kangge MC. Dados lenata busana upamane nganggo busana Jawa, upamane nganggo busana sanesipun menika anggenipun nata saderengipun mlebet dhateng papan MC. Menika etikanipun ngaten, dadi ora kok lenata busana ki wis neng ngarep mik. Ning sadurunge munggah neng pepanggungan. Nah, lajeng nalika wonten pepanggungan, papan MC menika sampun dipun cawisaken mic ingkang mawi stand mic. Mic ingkang mawi stand mic. Nah, panjenengan boten perlu nglolos mic saking stand mic. Dados menawi sampun wonten mic dikai stand, dikai cagak, panjenengan boten perlu nglolos mic menika saking cagakipun. Cekap menika dipun jumbuhaken, dipun pasaken kalian sarira utawi badan panjenengan. Ya kira-kira sak menapa tutuk mandhap sekedhik. Kira-kira sak mulut menika mandhap sekedhik. Menika dipun tata kados ngaten. Dados saderengipun wicara mic menika pun tata rumiyin nek mike nganggo stand mic. Dene menawi stand mic menika mboten wonten, tegesipun panjenengan saking ngandhap sampun bekta mic, nah menika mangke kantun milih papan ingkang matis, lajeng ngarah-arah anggenipun nyekel utawi ngasta mic. Nah, nalika wonten stand mic ana cagake, mic sing ana cagake. Nah, panjenengan lajeng menapa dipun pasaken kalian salira, tutuk mudhun sithik. Lajeng antawisipun mic kalian tutuk menika wonten jarakipun. Wonten jarakipun. Dados aja nganti tutuk menika tememplek mic. Awit menawi tutuk menika tememplek mic menika mangke swantenipun gemrunggung. Gemrunggung. Dados wonten letipun antawisipun tutuk kalian mic. Nah, letipun tutuk kalian mic menika sepinten? Panjenengan saged ngarah piyambak. Padatan biasane nek mike menika saya larang adoh wis tetep iso masuk. Mike saya larang tetep iso masuk. Nah, menika pramila dipun arah aja nganti tutuk menika nyenggol mic. Tansaya menawi mic menika mic kabel menika ndrawasi. Dados menawi tutuk nyenggol mic kadang kala nek mike kabel menika mak griming-griming. Lambe dados kesetrum. Maka kaping-kaping kula menawi mayang nganggo mic napa mic kabel menika tetep aja nganti tutuk menika menyentuh mic mergane iso nyetrum. Menawi micipun wireless menika langkung aman. Lah, menawi mic wireless panjenengan ugi keparenga mirsani. Micipun menika papak menapa bunder. Wonten nggih mic ingkang menapa ujungipun menika papak. Ning ugi wonten mic ingkang ujungipun menika bunder. Nah, menawi mic ingkang ujungipun papak, nggih, ujungipun papak, menika panjenengan anggenipun nyepeng mic menika frontal. Dados menapa anggenipun nyepeng mic menika frontal, lurus ngaten, menika supados swantenipun menika kapireng langkung cetha. Ning nek mic menika bunder, menika saged kanthi nyepeng ngaten, menika langkung sketsa. Menika supados swantenipun kempel. Tetep menika wonten letipun antawisipun tutuk kalian mic. Menika bab miking. Terus anggenipun panjenengan jumeneng utawi ngadeg menika nggih pun arah supados mboten ketingal rongeh. Rongeh menika ora jenjem.
rongeh menika ora jenjem dadi seakan-akan napa nggih awake iki kok ngene kurang kepenak ngono kurang kepenak lan sak panunggalanipun. Menika kurang jenjem. Nah, menika anggenipun ngadeg nggih dipun arah busana nggih dipun arah cathetan dipun beto sampun ngantos wonten ingkang ketriwal utawi menapa keri. Menika dipun cawisaken dados mekaten. Nah, sasampunipun menika panjenengan saweg miwiti anggenipun wicara berkata-kata. Nah, nalika berkata-kata jejering MC utawi pamedhar sabda menika aja nun sewu tertuju kepada teks. Tegesipun tertuju pada teks menika namung dingkluk maca tulisan ingkang wonten ing ngriku. Nanging audien menika ugi perlu dipun sapa aruh. Audien menika perlu dipun sapa aruh boten namung kanthi suwanten panjenengan tapi juga dengan sapuan pandangan mata. Terus audien menika nggih kadangkala panjenengan nyawang dhateng para audien utawi para tamu. Kanthi panyawang menika mangke badhe wonten ikatan. Nggih, ikatan raos ngaten. Tegesipun anggenipun ngendika menika nggih saged wonten sambet utawi sambungipun kalian para audien. Pramila nalika panjenengan ngendika menika kala mangsa menika nggih nyawang dhateng audien. Terus nek dilalah Mas, nek dilalah teng gone audien niku wonten piyayi sing luwih pinter dos pundi? Sing marahi ndredeg. Menawi wonten piyayi ingkang panjenengan wawas langkung pinter setemah panjenengan ndredeg menika mboten perlu dipun gagas. Mboten perlu dipun gagas. Siapapun dia ketika duduk di kursi audien menika nggih audien. Wong nyatane sing kadhawuhan MC aku. Tegesipun ingkang pinilih menika aku. Nah menika. Menika kangge mbombong diri supados panjenengan menika tuwuh raos wani utawi menapa sengguh menawi cara Ngayogyakarta menika sengguh percaya diri sengguh. Nah menika ngaten. Terus tahap-tahap menika kangge bab pranatacara menika antawisipun kados mekaten. Lajeng gayut kalian tetembungan. Saged dipun tampi nggih. Kanca-kanca. Nggih. Badhe matur, Pak. Nggih, Badhe monggo-monggo. matur. Berarti cara persiapane niku kudu mentale kudu dianu dulu Pak nggih. Mentale niku harus kuat riyen nggih. Nggih, dados menapa ingkang kula Yang aturaken dipersiapkan menika niki. persiapan nomor 1 menika wani rumiyin. Mentalipun wani rumiyin. Nggih. Menawi panjenengan menika sampun wani, menika 50% sudah di tangan. Dados saupami panjenengan bab basa menika mateng, unggah-ungguh ngerti dan sebagainya ning ora wani. Lah menika mboten badhe kanggo. Dados wani rumiyin. Perkara basa ten blasu ora apa-apa. Nah, iso dipelajari ning wani menika kudu menapa nggih. Kudu tuwuh saking awakipun piyambak ngaten Pak Sabira. Nggih, Pak. Masalah biasanya nak mentale down niku kan mengke sing diangen-angen niku ilang kabeh Pak biasanya. Nah, pramila supados pangangen-angen menika mboten ical, pramila betul catetan. Nah, catetan menika ginanipun kangge mbiyantu nalika kok dilalae pengangen-angen menika ilang utawa nang ngarep menika blank nggih. Blank. Nah, menika catetan menika ginanipun saestu migunani sanget. Pramila kedah dipun catet. Nah, lajeng isine catetan menika menapa, Mas? Nah, aku urung iso wicara apakah tidak boleh jika semua kata-kata menika dipun catet pareng? Boleh. Dados wiwit saking assalamualaikum ngarep tekan wassalamualaikum buri menika dipun catet pareng. Boleh. Namung wonten trikipun supados menika menapa catetan
full ngeten nggih, pun wastani catatan full utuh menika saged ya. Anggenipun nyatet panjenengan ampun ngantos wonten kalimat terpenggal, sampun ngantos wonten kalimat yang terpenggal terus teng halaman berikutnya. Dados satu halaman menika pamenika satu paragraf menika dipun rampungaken rumiyin. Tidak ada kalimat yang terpenggal terus mlebet teng halaman berikutnya. Nah menika trikipun menawi sedaya kalimat kata-kata menika dipun tulis wetah. Menika jangan ada kalimat yang terpenggal dan tersambung di halaman berikutnya. Tandhaipun saben halaman menika panjenengan paringi nomor. Nggih. Dados saben halaman menika panjenengan paringi nomor. Perlune napa? Perlune menawi kedah balik halaman menika wonten tandhanipun. Menawi boten dipun nomeri menika mangke ndrawasi. Upaminipun saking nomor 1 dilalahipun mlumpat halaman dadi halaman 3. Lah panjenengan mangke nang ngarep saya grogi. Dados halamanipun pun paringi nomor pojokanipun 1, 2, 3 utawi A, B, C, D ngaten. Lah mangke mangkawi dipun walik ngaten, dipun gantos menika nomoripun urut. Menika menawi dipun tulis wetah semua kata-kata. Kula ugi kala mangsa kedah kados ngaten dipun tulis wetah pengalaman kula kala wingi nalika kula nge-MC wonten gubernuran DIY. Dados acara protokol gubernur wonten ing ngriku nalika upacara wayangan suran menika sedaya ingkang badhe kawedharaken dening panatacara menika kedah dipun tulis. Lajeng kaaturaken dhateng protokoler provinsi. Nggih sampun kula tulis sedaya wetah. Lajeng kaaturaken dhateng protokoler provinsi pun koreksi lajeng pun wangsulaken dhateng kula. Lah menika ingkang kula waca menika. Kula waca nggih. Dados mangke panjenengan menika badhe kula waos. Nah, kleru malahan. Kula waca. Nah menika nek aku menika maca, nek panjenengan maos. Menika undha usuk basa. Nggih, kula maca, panjenengan maos. Dadi ingkang kula waca menika. Angka kalih menika nalika kula kala wingi sempat nge-MC dhateng Diraja Malaysia. Menika ingkang mantu menika Sultan Kasultanan Pahang, dados mantan presiden Malaysia nalika semanten. Menika mantu. Semua kata-kata yang saya ucapkan dalam bahasa Indonesia menika kedah dipun tulis lajeng katur dhateng protokoler Istana Pahang. Sasampunipun saweg dipun wangsulaken dhateng kula nggih menika ingkang kula waos. Dados apakah boleh kalau semua kata-kata ditulis? Sangat boleh. Mung menika wau trikipun jangan sampai ada kalimat yang terpenggal sehingga disambung di halaman berikutnya. Prayogi paragraf rampung dalam satu lembar. Lembaripun cekap menapa? Sak folio, sak folio menika dipun para kalih menika semanten menika. Menika cekap. Sak folio dipun para kalih menika contoh salah satunggal contoh menawi kula maraga MC manten mrikinipun. Menika kados ngaten. Nggih. Apabila wonten pandangan pitakenan monggo gayut kalian menika. Saged dipun tampi nggih. Saged, Pak. Nggih, saged. Sakmenika jaringan pitakenan. Nggih, saged cukup. Lanjut. Nggih. Nah, gayut kalian basa. Gayut kalian basa tumrap kangge kemasyarakatan panjenengan boten perlu kanthi basa ingkang daki-daki. Cekap kanthi basa ingkang prasaja, upaminipun basa Jawa, basa ingkang prasaja nanging saged dipun tampi dening
masyarakat. Saged dipun tampi dening audien. Basa ingkang endah ngaten menika prayogi anggenipun ngecakaken nalika MC manten. MC manten. Nek menawi kangge kemasyarakatan upaminipun rapat utawi pepanggihan merti desa lan sapanunggalanipun menika cekap kanthi basa-basa ingkang prasaja sederhana kemawon nanging saged dipun tampi dening audien. Nah, kejawi basa ingkang prasaja mangke badhe ketingal subasita menawi anggenipun ginakaken basa menika ngetrepi undha usuk basa. Ngetrepi undha usuk basa. Undha usuk basa menika menapa? Undha usuk basa menika basa nek nggo aku ki kepiye? Nek dienggo wong liya kepiye? Basa nek nggo aku ki kepiye? Nek nggo wong liya ki kepiye? Menika naminipun undha usuk basa. Contonipun kados ingkang wau kula aturaken aku maca, ingkang kula waca. Ingkang panjenengan waos. Dados nek aku ki maca, nek panjenengan maos. Menika paminipun basa kados mekaten. Lajeng malih wonten paminipun ingkang mungkin panjenengan asring midhangetaken utawi mireng utawi merangguli. Adicara candhakipun, adicara salajengipun nun inggih atur pangandikan saking lurah catur tunggal upaminipun. Adicara salajengipun nun inggih atur pangandikan saking lurah catur tunggal upaminipun ngaten. Nah, wonten ing ngriku wonten tembung atur kalian pangandikan. Nah, atur kalian pangandikan menika menawi dipun tegesi menika bertolak belakang. Atur menika kata kerja untuk saya. Dinggo aku. Nek kula matur, gitu. Atur kata kerjanya adalah matur. Nah, nek matur menika kula napa Pak Lurah? Kula, nek Pak Lurah mboten matur. Nek Pak Lurah nggih ngendika. Dados atur menika, atur pangandikan. Atur menika dinggo aku, nek pangandika dinggo Pak Lurah. Dados wonten dua sisi yang menapa? Berbeda. Ada dua sisi yang berbeda. Terus gantose napa, Mas? Gantose dos pundi? Gantosipun kasuwun medhar pangandika. Adicara angka kalih. Kasuwun wedharing pangandika. Saking Lurah Catur Tunggal. Bapak sinten? Nah, dados ingkang mawi Bapak Ibu nggih menika namanipun utawi asmanipun, dede jabatanipun. Dede jabatanipun. Dados paminipun sasampunipun acara nggih adicara ingkang angka kalih nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Bupati Kabupaten Sleman, Bapak Hardo Kiswoyo. Nah, dados bupatinipun tanpa Bapak Ibu, ning namanipun utawi asmanipun pejabat menika mawi Bapak Ibu. Syukur menawi wonten titelipun dipun waosaken. Dipun aturaken. Adicara ingkang angka kalih kasuwun wedharing pangandika saking Bupati Sleman, Bapak Hardo Kiswoyo. Dumateng Bapak Hardo Kiswoyo sumangga. Dados sing dimanggake niku wonge. Sing dimanggake menika wonge. Dede wekdal saha papan. Padatan ngaten nggih. Tempat wekdal saha papan kula sumanggaaken. Menika kirang pas. Ingkang limrah mungkin panjenengan nate prangguli contonipun ngaten. Adicara angka kalih nun inggih atur pangandikan saking Bupati Sleman. Dumateng Bapak Hardo Kiswoyo wekdal saha papan kula sumanggaaken. Nah menika kirang pas.
Sing dimanggake menika wonge utawi priyayinipun. Adicara angka 2. Kasuwun Wedaring pangandika saking Bupati Sleman. Panjenenganipun Bapak Hardo Kiswoyo. Dumateng Bapak Hardo Kiswoyo. Sumangga. Cekap. Menika dados ingkang dipun manggaaken menika piyayinipun. Nah, menawi acara resmi kados ngaten, menika padatan papan kangge MC kalian papan kangge pamedhar sabda menika beda. Pamedhar sabda padatan wonten tengah. MC wonten pinggir. Dados prayogi dipun bedakaken. MC menika wonten pinggir, mangke pamedhar sabda menika padatan mic ingkang wonten tengah. Dados MC mboten wonten tengah anggenipun ngacarani. Menika wonten pinggir. Menika terbipun kados mekaten. Nggih, atur pangandika menika wau paminipun contonipun kados mekaten. Dados wonten terap-terapanipun. Mangke menawi gayutipun kalian kakeluargan mangke badhe wonten malih benjing candhaipun saged dipun beblesi gayut kalian menapa naskah-naskah ingkang kangge kemasyarakatan. Rapat, lajeng wonten ingkang kangge masrahke manten, lajeng nek nglamarke iki kepiye, nampa lamaran prayogane piye, ngaturi ngunjuk dahar menika prayoginipun kados pundi. Lah menika mangke insyaallah saged dipun sinau sesarengan wonten ing dina menika, papan menika. Nggih, menika wae atur pangandikan. Lajeng malih upaminipun menika wonten tembung matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng makempal wonten ing papan menika. Tembung makempal menika nggih prayogi dipun singkiri. Awit makempal menika wonten teges utawi menapa nggih arti lain, memiliki arti lain kecuali berkumpul, nggih, kecuali berkumpul. Makempal menika ugi memiliki arti lain menika hubungan suami istri. Dados kirang trep menawi anggenipun ngaturaken panuwun matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng makempal wonten ing balai desa. Menika dados menawi wonten ingkang pirsa menika lajeng iki kepiye to kok ngene iki ya. Lajeng gantosipun menapa Mas makempal menika? Saged dipun gantos matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing balai desa. Upaminipun ngaten. Matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng minangkani sedahan rawuh wonten ing balai RW. Sedahan menika undangan. Sedahan menika undangan. Dados matur nuwun sampun rawuh minangkani sedahan utawi undangan wonten ing dalu menika. Nah, menika pun sebat tembung-tembung ingkang salah kaprah. Tembung-tembung ingkang salah kaprah. Estunipun kathah tembung-tembung ingkang salah kaprah. Lajeng wonten malih tembung-tembung ingkang diadopsi dari bahasa Indonesia langsung ke bahasa Jawa ning tegese geseh. Tegese geseh. Upaminipun bahasa Indonesianipun terima kasih atas kehadirannya. Terima kasih atas kehadirannya. Terus dijawabke matur nuwun awit karawuhanipun. Matur nuwun awit karawuhanipun karena kehadirannya hadir menika rawuh, nek kehadirannya dadi karawuhanipun. Kabeh nek dikai ipun dadi basa Jawa. Monggo menika tegesipun beda. Dados matur nuwun awit karawuhanipun. Karawuhan menawi basa Jawa menika tegesipun kang sulupan. Dados klebon demit menika karawuhan. Menika wonten menapa Bali menika nggih dipun ginakaken nalika joget kok tiba-tiba
trans, nah menika namanipun rawuhan, kerawuhan. Nah, terus gantosipun dos pundi Mas? Saking tembung karawuhan nika. Saged dipun gantos kanthi tembung matur nuwun awit sampun kepareng rawuh. Matur nuwun awit sampun kepareng rawuh. Paminipun ngaten. Nggih. Lajeng malih wonten tembung artosipun. Artosipun. Nah, wonten basa Indonesia menika ini artinya apa? Ini artinya apa? Terus neng basa Jawa digawa neng Jawa langsung. Menika artosipun menapa? Dari kata artinya apa tadi artosipun menapa? Lah menika kirang pas. Jawa menika wonten anggadhahi tembung tegesipun utawi maknanipun. Menika tegesipun menapa? Menika maknanipun menapa? Nah, tinimbang mawi tembung artosipun. Nah, menika salah satunggal tembung-tembung ingkang salah kaprah. Salah ning wis kadung kaprah diagem. Lajeng wonten malih tembung Bapak Ibu yang kami muliakan. Indonesiane ngaten. Bapak Ibu yang kami muliakan. Lajeng jawanipun menika dipun tarik langsung dhateng Jawa tanpa dipun proses. Lajeng dados menapa? Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Menika kirang trep. Kurang pas. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, menika kurang pas. Sebabipun menapa? Sebabipun tembung kula mulyakaken, dipun mulyakaken tumrap basa Jawa menika tegesipun dipun rehab. Dipun bangun dados langkung edi, langkung sae, langkung endah. Dipun rehab. Dados nek anggenipun ngaturi Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken tegesipun para tamu menika kudu direhabilitasi supaya luwih apik meneh. Nah, dipun mulyakaken menika langkung trep menawi menika dipun ginakaken kangge bangunan. Upaminipun nuwun sewu Bapak Ibu kangge Ramadan menika anggenipun nindakaken salat raweh wonten Serambi awit masjid saweg dipun mulyakaken. Tegese masjidé lagi direhab pramila le salat neng Serambi. Nuwun sewu Bapak Ibu menika anggenipun nindakaken ibadah wonten ing Serambi awit masjid saweg dipun mulyakaken. Bangunan. Wonten malih contonipun. Matur nuwun ing dalu menika Bapak Ibu sampun kepareng rawuh awit awit badhe pirembagan gayut anggenipun badhe mulyakaken pasarean. Dadi pasarean arep dikai menapa gapura, menapa arep dibeteng menika mulyakaken pasarean, ngrehab pasarean. Nah, lajeng menawi kangge tiyang menika anggenipun caos pakurmatan dos pundi Mas? Anggenipun caos pakurmatan Bapak Ibu ingkang minulya. Bapak Ibu ingkang minulya utawi para tamu ingkang minulya. Para tamu ingkang minulya. Lah menika tembung salah kaprah. Saking Bapak Ibu yang kami muliakan menawi Jawa dados Bapak Ibu ingkang minulya. Menika kangge pakurmatan. Lajeng wonten malih tembung kula kalian kawula. Tembung kula kalian kawula. Tulisanipun kula ngangge A, boten U. Awit menawi U menika mangke taling tarung, menawi A menika mlegena aksara Jawanipun. Kula kalian kawula menika beda. Dados kata utawi tembung ngokonipun menika aku. Oko menika aku, lajeng dipun damel basa krama menika kula. Boten perlu dipun kramake kuadrat dadi kawula. Karepe ngono
kangge ngurmati dhateng tiyang sanes. Lajeng anggenipun matur nuwun sewu keparenga kawula matur. Nah menika karepe apik ning malah kirang pas. Dados nuwun sewu keparenga kula sumela atur. Kula cekap, mboten perlu kawula. Kejawi menawi anggenipun matur menika dhateng gubernur paminipun. Menika jelas awak dhewe kawula provinsi menika. Dhateng ratu paminipun, dhateng raja Arsa Dalem utawi dhateng Pangeran Adipati menika keparenga kawula matur menika pas. Awit pancen awak dhewe kawula wilayah menika. Ning nek kanggo kemasyarakatan menika cekap kula. Keparenga kula matur. Nggih, menika wonten malih contoh gandeng kerep krungu ning kurang wijang, kurang cetha anggenipun mireng utawi midhangetaken lajeng namung tetiru. Nah, sing ditiru kirang pas. Upaminipun tembung galap gangsul. Galap gangsul. Galap gangsul menika tegesipun klera-kleru nganti ora pas, ora tumata. Menika galap nggih, galap gangsul. Menika ingkang pas menika galap gangsul. Nah, sakala mangsa anggenipun midhangetaken utawi anggenipun mireng menika galak gangsul. Mbok bilih wonten galak gangsul atur kula nyuwun pangapunten. Nah, menika kirang pas. Ingkang pas menawi wonten galap gangsul atur kula nyuwun pangapunten. Menika pasipun galak gangsul, pasipun galap gangsul. Dados galap menika ora runtut. Galap menika ora runtut utawa kleru. Nggih, menika wonten malih tuladanipun utawi contonipun karawuhan kala wau sampun nggih. Menika lajeng wonten malih kangge nyuwun pangapunten. Upaminipun menika wonten tembung lir ing sambikala menika. Sowan kula nun inggih widodha lir ing sambikala. Lir ing sambikala menika kirang pas. Sowan kula widodha lir ing sambikala menika kirang pas. Pasipun dados pundi Mas? Pasipun nir ing sambikala. NIR. Nir. Dados mboten lir ning nir. Nir ing sambikala. Sowan kula nun inggih widodha nir ing sambikala. Bedane napa Mas antarane lir kalian nir? Bedane antarane lir kalian nir menika menapa? Lir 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 menika tegesipun seperti. Lir menika tegesipun seperti. Dados menawi anggenipun ginakaken tembung menika lir ing sambikala tegesipun tekaku kaya kena sambikala. Sambikala menika alangan utawa pepalang. Nun inggih sowan kula widodha lir ing sambikala. Mantep seru kleru. Dadi sowanku kaya kena alangan menawi mawi tembung lir. Nah, ingkang pas menika kanthi tembung nir. Nir menika dihilangkan, dijauhkan. Dados sowan kula widodha nir ing sambikala. Tegese sowanku slamet diadohke saka maneka pepalang. Menika sawetawis lir kalian nir. Lajeng wonten malih upaminipun tembung mangke lan sakmangke. Tembung mangke kalian sakmangke. Mung beda tembung sa, ning tegesipun beda. Mangke kalian sakmangke. Upaminipun contoh kaprah. Mugi keparenga para tamu hanya kecakaken lenggah
ngantos paripurnaning adicara sakmangke. Nah, sakmangke menika tegesipun sekarang. Sakmangke menika tegesipun sekarang. Mangke menika tegesipun mengko utawa besok. Nah, kala mangsa tembung menika kolak-walik. Paminipun menika wau keparenga para tamu hanya kecakaken lenggah ngantos paripurnaning adicara sakmangke. Lho, adicarane lagi mulai kok sakmangke wis purna. Dados trepipun ngantos paripurnaning adicara menika mangke. Contoh malih. Sholawat sarta salam mugi tansah katetepna dhateng junjungan agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu syafaatipun benjing ing yaumul akhir sakmangke. Nah, yaumul akhir sakmangke. Lah dadi kirang pasang sakmangke iki saiki. Yaumul akhire benjing utawa mangke. Lah menika mung beda sah, menika wis beda teges. Menika tembung-tembung ingkang prayogi panjenengan pirsa menika tembung salah kaprah. Liripun sasampunipun panjenengan pirsa tembung menika panjenengan saged milih. Milah terus milih. Sing tak nggo sing iki. Nek ana sing upamane panjenengan merangguli. Panjenengan merangguli, menjumpai tetap menggunakan tembung meniku boten perlu dipun cenges. Wah, kayak kleru boten perlu. Ning panjenengan saged mangertos, oh iki tembung iki, kata iki tegese iki. Aku tak nganggo sing iki wae. Nggih, menika cara-cara kangge menapa nggih? Kangge ngoreksi. Pamanipun ngoreksi nggih ingkang wicaksana. Upaminipun nun sewu kanca Mas Erlando wonten Pacitan. Menawi wonten Ngayogyakarta. Menawi wonten Ngayogyakarta kangge pakurmatan tumrap piyayi kakung. Menika kanthi tembung bapak. Pakurmatan kangge piyayi kakung menawi Ngayogyakarta menika kanthi tembung bapak. Dene menawi wonten ing Jawa Tengah lan tlatah sanes mbok bilih menika wonten ingkang mawi tembung bapa. Ingkang leres pundi, Mas? Ah menika gumantung kedaerahan. Terus gumantung kedaerahan. Boten saged dipun lepataken, boten saged wis sing bener iki, nggonmu kleru mboten. Dados menawi Ngayogyakarta menika kangge pakurmatan menika bapak tumrap piyayi kakung. Menawi bapa wonten Ngayogyakarta menika tegesipun paraga kakung, tiyang kakung ingkang ayahanipun momong. Gathukipun menawi bapa menika kalian biyung. Menawi bapak menika gathukipun kalian menika ingkang limrah kalampah wonten ing tlatah Ngayogyakarta. Dene wonten daerah sanes menika wonten ingkang menapa ngaturi pakurmatan tumrap piyayi kakung menika nggih mawi bapa. Menawi kedaerahan menika ngginaken menika mboten menapa-menapa wong pancen kedaerahane ngono. Nggih ingkang kula aturaken menawi Ngayogyakarta menika ginakaken tembung bapak awit bapa menika tegesipun piyayi kakung ingkang ayahanipun momong. Menawi bapa menika gadhukanipun kaliyan biyung. Agung. Iya. Bapa kaliyan biyung, menawi bapak kaliyan ibu. Menawi ngaturi gayut kalian jabatan, jabatanipun menika tanpa mawi bapak ibu, ingkang mawi bapak ibu menika asmanipun, namanipun. Menika kata. Lajeng malih gayut kedaerahan. Wonten Ngayogyakarta. Wonten Ngayogyakarta kangge salam menika ginakaken tembung sugeng. Upaminipun sugeng enjang, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten, sugeng hamirsani lan sapanunggalanipun. Dados menawi Ngayogyakarta kangge menapa salam menika ginakaken tembung sugeng. Dene wonten ing tlatah sanes upaminipun wonten ing Surakarta lan ingkang ke bawah Surakarta
menika ngginakaken tembung wilujeng. Wilujeng enjang, wilujeng siang, wilujeng sonten, wilujeng dalu. Sing leres sing pundi Mas? Leres sedaya. Kantun wonten pundi panjenengan anggenipun ngecakaken. Nek neng Yojo sing lumrah dienggo menika sugeng. Menawi wonten Surakarta menika ngginakaken tembung wilujeng. Menika wonten kedaerahanipun piyambak-piyambak. Lajeng wonten ingkang pawadan, lho, nek wilujeng menika ora selamat to, Mas. Sesuai dengan bahasa Indonesianya, selamat. Wilujeng menika selamat. Nggih. Wilujeng menika selamat. Nek sugeng niku ora urip to, Mas. Urip to. Dados sugeng menika tidak hanya sekedar hidup. Menawi hidup, urip menika basa Jawanipun krama menika gesang. Urip menika gesang. Ning nek sugeng menika tidak hanya sekedar hidup, boten namung sauger gesang, ning ya sehat, ya slamet, ya cukup, ya bergas, ya waras lan sapanunggalipun. Terus cakupanipun menika langkung komplek. Sugeng tinimbang namung sauger gesang. Menawi wilujeng menika tegesipun slamet. Nah, salam-salam kados ngaten menika estunipun adopsi saking budaya ngamonco. Budaya ngamonco. Awit menawi Jawa menika ingkang dislameti iki dudu wektune ning wonge. Dados menawi pambagioharja menika ngaturaken kasugengan sarawuh panjenengan. Tegesipun sing dislameti wonge. Ngaturaken kawilujengan sarawuh panjenengan. Nah, wontenipun sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten menika adopsi saking basa ngamonco paminipun wonten good morning. Lajeng Indonesianipun selamat pagi. Dijawake dadi wilujeng enjang. Menika larahipun kados ngaten. Enjang napa enjing, Mas? Menawi kangge wekdal menika enjang. Sugeng enjang. Ning nek dienggo sesuk menika benjing. Sesuk menika benjing. Nek napa wektu menika enjang, sugeng enjang ngaten. Nah, dados mboten perlu kangge berdondi antaranipun sugeng karo wilujeng iki sing pas ning sing endi, mangke kantun panjenengan anggenipun ngginakaken wonten tlatah pundi. Paminipun Mas Herman menika dilalahipun dipun sraya masrahke manten ning Sragen paminipun. Masrahke manten ning Salatiga ngene Pak Zamsuri. Panjenengan ngagem sugeng boten napa-napa, dadi ciri oh iki sing rawuh rene wong Yojo. Nah, semanten ugi Pak Zamsuri nalika tindak Jogja masrahke manten wilujeng enjing Bapak Ibu. Oh, iki sing tindak Yojo iki saka tlatah Jawa Tengah. Dados menika wonten menapa ciri khas piyambak-piyambak. Mboten dados menapa, menika satunggaling kekayaan khasanah, mboten perlu kangge berdondi. Leres sedaya. Lajeng wonten malih upaminipun. Menawi Ngayogyakarta menika tembung ngokonipun menika tuwa. Ngoko menika tuwa. Lajeng dipun kramakaken dados sepuh. Krama sepuh. Nah, wonten sederek-sederek wonten ing Banjarnegara, Wonosobo, menika isih dikramake kuadrat dados sepah. Tiyang sepah kula menika tani. Tiyang sepah kula menika namung garap pategalan. Nah, menawi wonten Ngayogyakarta sepah menika ampas wis ora ana apa-apane. Ampas sing wis ora ana apa-apane, menika sepah. Lah menawi Ngayogyakarta tetep ngagem sepuh menika sampun cekap. Nah, menika sawetawis kata-kata ingkang utawi tetembungan salah kaprah ingkang mangke badhe kathah panjenengan prangguli wonten ing masyarakat nalika panjenengan nyemak utawi maraga. Lajeng wonten malih upaminipun kedaerahan nggih, kedaerahan. Wonten ing Ngayogyakarta menika kangge nelakaken panuwun, terima kasih. Wonten Ngayogyakarta menika kanthi tembung matur nuwun. Kanthi tembung matur nuwun. Menika kangge Ngayogyakarta. Dene nuwun sewu
sederek-sederek wonten ing Jawa Timur, nuwun sewu Mas Orlando. Menawi Jawa Timur menika mawi tembung suwun. Matur suwun, suwun lan sak panunggalanipun. Lah upaminipun wonten lagu-lagu menika matur suwun Gusti diparingi sing gemati. Ah menika matur suwun awit saking Jawa Timur. Mboten dados menapa menika kekhasan daerah masing-masing. Lah ingkang baku malah kados pundi menika ngetingalaken ciri khas daerahipun mboten kok nglepataken ning ciri khas daerah ngeten. Jawa Timur menika matur suwun, Ngayogyakarta matur nuwun, mboten perlu tetiru ingkang menika. Awit sampun anggadhahi piyambak. Ning gandeng lagu menika saben jam menika kapireng. Saben jam menika kapireng lajeng kanca-kanca sederek-sederek nganten yoja menika nggih katut nggih. Suwun nggih Mas. Nah menawi suwun wonten Ngayogyakarta menika tegese njaluk. Dados nyuwun, nyuwun njaluk. Nah kangge panuwun menika matur nuwun. Menika tembung salah kaprah malih. Lajeng wonten malih tembung ingkang meratah menika kanca. Kanca. Tindak mriki kalian sinten Mas? Wah kalian rencang menika wonten Jawi. Nah, rencang menika tegesipun rewang. Pembantu. Dados nalika nyebataken para kanca menika kalian rencang menika malah dong malah ngasorke. Awit le teko karo pembantune. Dados trepipun nggih kanca. Kalian sinten Mas? Tindak ngriki. Ah menika kalian kanca kula. Wonten Jawi ambek katuran mlebet ngriki. Oh nggih. Lajeng pun undang kancanipun. Nah, tembung kanca menika wonten kraton Ngayogyakarta menika dipun ginakaken. Dados kanca menika dipun ginakaken wonten Ngayogyakarta lan ugi wonten Kadipaten Pura Pakualaman. Menika dipun ginakaken kangge nyebat saksamining abdi dalem. Nun sewu ca menika tegesipun kanca. Awit saka keparengipun pangeran pisuwanan saged dibidalake. Terus menawi wonten kraton Ngayogyakarta menika wonten basa khusus naminipun basa Bagongan. Mboten wonten tembung ipun ning dipun gantos e. Mboten kok dipun bidalaken ning dibidalake. Mboten kok awit saking keparengipun ning awit saking keparenge. Nah menika khusus wonten kraton Ngayogyakarta menika naminipun basa Bagongan. Basa Bagongan. Sehingga antara pangeran dan menapa abdi dalem menika nggih basanipun setara. Sedaya mawi basa Bagongan, kejawi Kanjeng Sultan menawi wonten kraton menika ngginakaken basa Ngoko. Basa Ngoko. Nggih. Wonten malih tembungipun, saksampunipun kanca wonten tembung nuwun sewu. Permisi. Permisi menawi jawanipun menika nuwun sewu. Mong gandeng kala mangsa anggenipun mirengaken menika kirang pono, lajeng dados tembung nyuwun sewu. Ingkang pas menika nuwun sewu. Permisi. Menika nuwun sewu. Nuwun sewu Mas, sumela atur. Nah menika permisi, nuwun sewu. Nyuwun sewu menika gandeng anggenipun menapa mirengaken midhangetaken menika sambil lalu, wah apa ya wingi? Oh nyuwun sewu. Kamangka tegesipun beda antawisipun nyuwun sewu kaliyan nuwun sewu menika tegesipun beda. Nggih rencang kanca sampun lajeng wonten malih tembung sambutan. Nah menika nek nggon MC kadang kala bingung to, nggih lajeng adicara ingkang angka kalih nggih sambutan saking Lurah Catur Tunggal. Nah, sambutan dalam bahasa Indonesia betul menika tegesipun memberikan sambutan. Ning nek Jawa sambutan menika tegesipun silian utawi utangan. Dados nalika angka kalih sambutan saking Lurah Catur Tunggal menika lajeng saged pun tututi menika badhe nyambut pinten ngoten. Badhe nyambut pinten. Ya, dados saged dipun gantos kala wau
Salajengipun nun inggih kasuwun wedharing pangan menika kangge nggantos tembung sambutan. Nah, ingkang dados masalah ngaten Mas. Kadang kala kula nalika maraga sebagai MC menika sok kala mangsa blank. Terus yang terlintas adalah bahasa Indonesia. Menika pripun? Menawi ingkang terlintas bahasa Indonesia panjenengan culke, cul. Upaminipun badhe menika wau. Adicara ingkang angka kalih nun inggih donge wedharing pangandika wis ditulis ngaten ning jenengan blank. Sing teringat adalah sambutan. Culke mawon. Adicara ingkang angka kalih nun inggih sambutan saking Lurah Catur Tunggal. Mboten menapa-menapa. Menawi panjenengan kesandung, nggih, kesandung lajeng wonten ingkang tresna dhateng panjenengan benake kesandunge menika wau, panjenengan badhe kengetan. Wah iya, sambutan ki wedharing pangandika. Punculken rumiyin mboten menapa-menapa. Mboten menapa-menapa. Ingkang bagus sampun wani langkung rumiyin. Menika sambutan. Lajeng malih pengalaman ya, pengalaman. Dados wonten kanca kula MC. Kanca kula MC menika sampun MC payu. Tegese MC wis nge-MC ning gedung, nge-MC manten gede. Nah, salah satunggal tamu VIP ingkang rawuh menika asmanipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat. Menika putra Hamengkubuwana kaping 9. Limrahipun kawula Ngayogyakarta anggenipun ngaturi Gusti Yuda. Nah, kanca kula MC menika anggenipun ngaturi foto ngaten. Matur nuwun Gusti Yuda sampun kepareng rawuh. Sasampunipun paring nugraha donga pangestu mugi keparenga tedhak sungging kaliyan temanten sarimbit. Keparenga tedhak sungging kaliyan temanten sarimbit. Gusti Yuda paham sing dikarepke tedhak sungging menika foto. Lajeng Gusti Yuda foto kaliyan manten. Sasampunipun foto lajeng mandhap saking pelaminan mlebet dhateng ruang VIP. Nah, dhateng ruang VIP menika sasampunipun dhahar boten lajeng kundur ning dienteni nganti acara menika rampung. Nganti acara menika rampung dipun entosi. Nah, sasampunipun MC nutup lajeng Gusti Yuda marani nggih. Murugi dhateng kanca MC menika lajeng nyuwun pirsa utawi pitaken. Mas, kadosipun kula wau supados tedhak sungging kaliyan manten. Siyos menapa mboten? Mas, kula wau kadosipun supados tedhak sungging kaliyan manten. Siyos napa mboten? Lah, kanca kula menika rak dadi bingung. Lho, wau rak sampun to Gusti? Lho, wau saweg foto dereng tedhak sungging. Siyos napa mboten? Kanca kula menika bingung. Lho, lajeng Gusti Yuda pirsa menawi kanca kula menika bingung, MC menika lajeng dipun rangkul jaki lenggah. Mas nyuwun pangapunten, kula caos atur. Tedhak sungging menika tegesipun selingkuh. Pramila tedhak sungging menika tegesipun selingkuh. Pramila kula entosi ngantos rampung menika siyos napa mboten supados kula tedhak sungging kaliyan mantenipun. Dados tedhak sungging Dados tedhak sungging menika tegesipun rumiyin kangge sarana geguyon para ndara menika nalika sami nglempak ngaten. Lah menika kok Kang Mas mboten ketingal wonten pundi? Wah, menawi ngaten menika rak nggih saweg tedhak sungging dhateng dusun. Tedhak menika turun, sungging menika gambar. Dados tedhak sungging menika menurunkan gambar. Sing diturunke gambar napa? Gambar pasuryan menika rai. Dados nalika wonten priagung luhur tindak dhateng dusun, turun ke bawah turba. Nah, wonten dusun menika wonten kembang dusun ingkang saweg mekar. Kembang dusun ingkang saweg mekar menika dipun pethik kangge sesumping priagung agung menika wau, saking negari wau. Nah, sasampunipun sesumping kembang dusun wau, lajeng priagung luhur wau kondur dhateng nagari. Sangang sasi sedasa dinten candhakipun wonten dusun menika lahir jabang bayi sing pasuryane menika mirip kaliyan priagung luhur kala wau. Tegesipun priagung kala wau nedhakaken
sunggingan pasuryan rai dateng dusun menika. Menika tedak sungging menika sejarahipun ngaten. Nek cara kawula lumrah ya selingkuh ngaten mawon. Dados Gusti Yuda ngentosi menika wau. Kula siyos tedak sungging mboten kaliyan mantenipun. Nah, saking menika kanca kula menika dados menapa kengetan terus. Oh, tegese nek dienggo ngaturi foto menika ora nganggo tedak sungging. Ning cukup nganggo tembung foto. Awit tedak sungging menika anggadhahi makna sanes, teges sanes ya menika selingkuh. Nah, cara kados ngaten, cara kados ingkang dipun wedharaken Gusti Yuda menika cara ingkang wicaksana kangge meralat, merevisi, ndandani dumateng paraga ingkang dilalaipun kok sisip anggenipun matur. Nah, sasampunipun para kanca menika mangertos dhateng sawetawis tetembungan, tembung-tembung salah kaprah menika. Lah, saupamiya benjing sampun saged maraga wicara menawi badhe menapa merevisi dhateng kanca sanes, nah kok inggih ngagem cara-cara ingkang wicaksana. Upaminipun boten lajeng dipun share wonten WA group ning cekap dipun jabri utawi dipun telepon menika pasipun kok kados ngaten menika langkung prayogi. Tidak dengan kata-kata menyalahkan ning prayogine ngene. Luwih apik ngene. Lah menika badhe langkung gambel dipun tampi. Klebu tembung bapak kalian bapa. Menika kula nampi mergane kula nggih kesandung. Dados kula rumiyin menika minangka presenter wonten Jogja TV, wonten acara Pucung Pirembagan Kabudayaan ngantos sak pangke tasih tayang siaran menika menawi boten kelantu nggih dinten Senin menika. Rumiyin live interaktif menawi wonten penelpon masuk kula matur. Sugeng dalu Bapak, saking Bapak sinten menika? Monggo paringipun pangandika Bapak. Bapak. Kula dereng ngertos menawi Bapak menika tegesipun Kyai Kakung sing ayahane momong, tumrap Ngayogyakarta. Nah, satunggaling wanci kula layat sedanipun Kanjeng Pangeran Natapraja, pencipta lagu Gugur Gunung, kuwi apa kuwi lan sak panunggalanipun. Nah, sasampunipun layat menika dumadakan kula dipun rangkul dening satunggaling sesepuh kula toleh jebulipun sesepuh saking Kraton Ngayogyakarta. Asmanipun Raden Mas Dinusatomo, rumiyin kepala bidang kesenian. Mas, mbok monggo lenggah sekedap pados papan ingkang eyup. Monggo Rama kula dherekaken. Kula matur Rama, awit kula mangertos menawi panjenenganipun menika sesepuh kraton. Lah menawi wonten kraton kangge ngaturi ingkang langkung sepuh utawi kinurmat menika kanthi tembung Rama. Monggo Rama kula dherekaken. Lajeng pados papan eyup, lajeng Rama Dinu menika ngendika. Wah, kula remen sanget kalian acaranipun panjenengan menika ingkang bla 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 ngaten niku. Nggih biasa nek wong Jawa ki diumbulke sik bar kuwi dibatik. Lajeng Rama Dinu ngendika, namung setunggal Mas ingkang ngganjel. Menapa Rama? Tembung bapa kalian bapak. Menawi Ngayogyakarta menika ngginakaken tembung bapak. Gusti Prabu dhateng ngarsa dalem kaping 9 menika nggih anggenipun matur bapak. Gusti Yuda dhateng ngarsa dalem kaping 9 nggih bapak. Para putra habis sedasa dhateng ngarsa dalem kaping 11 nggih bapak. Tegesipun trap paling inggil wonten Ngayogyakarta menika tembungipun bapak dite bapa. Oh ngaten nggih Rama. Lah menawi bapa menika tegesipun menapa? Bapa menika tiyang sepuh utawi paraga kakung ingkang ayahanipun momong menika bapa. Oh nggih matur nuwun Rama paringipun pangandika. Kula candhi. Nah, saking keserimpet tembung bapa kalian bapak menika ngantos sak mangke kengetan. Dados panjenengan boten perlu ajrih menawi nalika maraga ngendika wonten ngajeng menika wonten tembung-tembung ingkang kirang pas sing kalingan kuwi culuke mawon. Ngaten. Menika trikipun. Dados mboten perlu ajrih ingkang baku menika wani langkung rumiyin. Nggih mbok pilih wonten pandangan. Wonten pandangan. Monggo pilih wonten bab-bab ingkang badhe pun pundhutaken pirsa. Pak nak madosi
bahasa-bahasa salah kaprah niku wau enten pundi nggih? Nggih. Materi menika sampun kula aturaken wonten ing India, mangke saged dipun share dening Mas Sur. Oh, ngeten nggih. Nggih, Jadi materi-materi untuk menika sampun kula tulis, sampun kula aturaken dhateng India, mangke sebatas saged dipun share dhateng panjenengan. nggih Pak, matur suwun. Tembung-tembung salah kaprah ingkang kula aturaken. Kirang langkung wonten kalih tembung menika ingkang kulino dipun prangguli wonten ing Jawi. Nggih, menika wonten pandangan malih bilih wonten pangandika. Mas Herman, Mas Erlando. Nggih nek kula nggih napa tasik kathah sing badhe kula pelajari niki. Nggih. Jelaskan nggih bahasa Jawi kula nggih tasik nggih kirang kathah. Tasik nol. Nggih, nggih. Mboten napa-napa Mas, ingkang baku panjenengan wantun. Ingkang baku Nggih. wantun rumiyin, lajeng mangke contoh-contoh menapa pamedhar sabda mliginipun menika sampun kula aturaken dhateng India, mangke supados saged dipun share dhateng panjenengan sedaya. Lah mangke ingkang baku menapa nalika sinau menika boten mawi aliran kebatinan. Aliran kebatinan menika namung ningali tulisan lajeng oh karepe ngene iki. Oh iya. Ngono kuwi. Lah menika aliran kebatinan. Dados anggenipun sinau menika dipun waca, disuarakan. Nggih. Nah, nalika disuarakan menika mangke badhe langkung sekeca. Nek D tanpa H menika tipis tegese ilat dipadalke untu upaminipun dadi. DADI tulisanipun. Dadi menika ilat dipadalke untu dadi. Wedi. D tanpa H, wedi menika ilate padalke untu. Ning nek D-ne nganggo H menika tebal ilate dipadalke ning langit-langit, ning cethak. Wedi. Nah, wedi karo wedi menika beda. Nek wedi menika takut, nek wedi menika pasir. Nah, kanthi menapa disuarakan menika mangke badhe saged terkontrol. Lajeng anggenipun mlebet menika mlebet tegesipun saged dipun tampi menika setunggal dengan indera penglihatan karena melihat tulisan, lalu dengan indera pendengaran karena mendengarkan suara kita sendiri. Jadi mangke gayut menika mangke saged dipun sinau sesarengan wonten ing panggihan tandhaipun. Nggih, boten perlu wedi. Ingkang baku wani nalika panjenengan nampi ayan supados medhar pangandika wonten ngajeng menika arep ditulis kabeh mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Ndak apa. Nggih, mbok bilih mekaten nggih pepanggihan ing dalu menika, mbok bilih wonten pangandika saking Mas Sur, yono monggo. Oh, nggih. Matur nuwun Pak Faisal, Bapak-bapak sedaya. Alhamdulillah dalu menika kathah ilmu ingkang saged tampi saking wedharanipun Pak Faisal. Materinipun sampun kula share Pak Faisal di grup latihan MC Bahasa Jawa. Pak Faisal kepareng nderek ten grup kalau nanti Oh nggih, monggo. Nggih. Grup WA nggih. Ya, kalau nanti nggih, Nggih, monggo. nggih. Pareng nggih Pak nggih. Kajengipun Nggih. permasalahan langsung bisa di handle Pak Faisal langsung, tidak harus melalui saya. Nggih. Kok pilih pepanggihan wonten ing dalu punika sampun tangsel cekap menawi wonten pitakenan pamundutan pirsa saking bapak-bapak sedaya saged sambet jenjang dalu. Nggih.
di Nggih, mbok bilih BC jam dan dalu gelombang yang sama. Insya Allah aman. pukul Tulung kasih 8 nggih, matur nuwun Pak Suryono. dalu. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun para kadang sedaya Anu sugeng dalu. Atur sembah Nggih. internet Pak. kula rada Ini unstabil. Wilujeng Dalu. Putut-putut nggih. Kalau tiga Wilujeng Dalu. Nggih. Nggih, matur nuwun. Dalu. Nggih. Terus Pak. Nggih. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi Nggih, matur wabarakatuh. nuwun. Nggih.